Aku ndek ngenane anu lho kan, delok diri mulai jaran iso aku iso pengen iso. Aku delok dirimu pas tak marahi apa piye? Wes ndak usah kowe engko marahi aku tiwas misuh-misuh kowe engko ndak usah. Lho enggak wong imanku kuat kok misuh-misuh. Ora kok masalah kok dene ngono lah aku mbok ware kadung tanganmu ngene lah aku ora anu lek ngetke piye. Mangkane terokno. Niku saestu Pak Kang teng menang pagun derek Pak miring gambar mrene wah polane jos. Oh, miring gambar. Ya, nama saya Niken Salindri. Tenane. Kediri punya bos. Sing duwe tak hukum sing duwe. Ayo kan ngadeg kok kan. Takon ngomong karo tuwekan kuwi. Tuwekan wis karek modare nek kula niku. Umurmu piro? Kula to. Heeh. Ha 30 napa nggih enter wong kula kelaran 92 niku Pak. Oh, 30 pas. Nggih kinten-kinten nggih ngot. Iya sik kan. Lha kuwi Niken Salindri. Nggih pun semerep kok nan. Wis kaya cah kuliah nah. Kuliah kan. Nah, iki cantike ora umum Wah ya. tenan ayumu lho. Jarine sampean krungu-krungu apa golek pacar ngono. Betul. Lah iya. Heeh, sampean gelem ya mbek aku. Moh Lha nyapa to? Beda keyakinan. kapien no, kapien. Ken, pomo kowe anakku, ya to? Timbang dirabi nanang, luwih bisa tak pakane kire kok. Niku lho. Oh kok iso muni karo aku lho kapien wedoke no. Ndun. Nyepaki tangga no. Ya ora, tapi lek sampean mbek aku ki gelem apa ora? Oh wis jelas akeh orane aku moh aku. Lah ngopo kok mau? Ya kapien. Tenane. Kapien wedoke, Pak. Ya wis lek ngono ki aku duwe nganu lho, apa jenenge? Duwe Ingon-ingon. Lah ndeng Duwe ingon-ingon wedok lagi. apa wi? Wedhus. Oh, sing kita. Gitu. Romangsan. Ayo lanjut, Mas. Lho, Mas. Oh, Weh, nggih, disawer sembah matur nuwun. nuwun, Mas. Sembah nuwun, Mas. Wes. Wes. Oh, alah nggih. Bawa. Kula dongakne sehat wal afiat kathah Amin. rezekinipun. Amin. Nah, nggih. Ayo lanjut. Ing sarina sawa ngene Iki wis prei ya, Ken, sekolahe. Nggih, sampun iki libur. Mlebu neh kapan? Tahun baru. Loh, tahun baru mlebu? Nggih. Loh, masa tahun baru mlebu? Nggih ta. Tanggal loro. Nggih. Oh, lah kuwi bar tahun baru. walah kan Nggih. kaget. Awake dhewe tahun baru ning Bojonegoro ta ya? Walah niku. Heeh. Wan plete wis bintang tamu Niken Salindri. Wah, Wah. di Bojonegoro. Sah. Panggih malih. Lah iya, heeh. Jangan ganti Niken ayo kan, suaramu kan ganti kan. Iya kan. Ngrungokne Sukan. lanang terus iki ganti sing wedok. Ya. Ya. Datan kinggang sarem Nenoing. Ya kan. lamun adoh Caketing caket ing hati. ndak pengen nyinden duwite akeh. Kok gua apa nduk ngene nduk duit. Nggih sawang sinawang. Ya, ngene. Duit iki salam sinau. Ditabung. Ditabung. Ya ora Mas nek kan duwite akeh ngono ya sawang sinawang. Lah. Pangko malah bladek lho tanggapane Oh, iki. jan akeh. Aku ndek ngenane anu lho kan, delok diri mulai jaran iso aku iso pengen iso. Aku delok dirimu Lah pas tak marahi apa piye? wes ndak usah kowe engko marahi aku tiwas misuh-misuh kowe engko ndak usah. Lho enggak wong imanku kuat kok misuh-misuh. Ora kok masalah kok dene ngono lah aku mbok ware kadung tanganmu ngene lah aku ora anu lek ngetke piye. Mangkane terokno. Niku saestu Pak Kang teng menang pagun derek Pak miring gambar mrene wah polane jos. Oh, miring gambar anu ta, Nggih, pemandangan ta. miring gambar sumber gempol. Oh, tak kira. Pak ya. Oh, Pak anu Rama ta? Rama Sungandra. Oh, alah
Agek miring gambar. Romo-romo. Dereke Romo Sundokong. Tenan, tak inceng Sunggokong. Polamu kan jan luar biasa. Suarane apik wong ayu aku seneng. Jare mama. Seneng suarane kok. Ya ketik penang. Yen cedhak tansah mulat sida asih Nanonaning pindha mimi lan mintuna niken hayo Ayo bareng nimasana tapi wajib entekno kan nino sita asih digarap sing garang sing sangar lali janjine ya kan janjine nggih nggih jatuhke para pamirsa nggih insyaallah sak iso-isone kan kuwi apal kabeh oke pangkah wis to ya coba kaya ngapa lali janjine yo yuk lali janjine langsung garap dangdut Mas Guru ya yuk dados ayo kan Indonesia Oke Mas Nadinu Pondok Wungu. Oke Mbak Niken. Sugeng midhangetaken Mas Nadinu. yen tak telepon malah karo ayo yuk asik Laras Indonesia. Ayo Mas Nana. ada Mbak Niken Salindri. Munyer ya, munyer. Sip. oh maju kau Ora. ayo Niken Salindri vokal Masuk. karo joget samboyo yo Mbah Joyo nggih. Oh Mbah Joyo. Sing kagungan dalem mburi kuwi luar biasa. Sembah nuwun, Mbah. Sembah nuwun Mbah Jaya, sehat selalu panjang umur, matur suwun. Siap matur nuwun Bapak. Kathah rezekine muga. Amin.
Sembah nuwun, Mbah. Kaya Majapahit lumburi kene kan. Nggih, saestu. Niku Terus. dereng dados. Urung dadi, sebenarnya dadi. Wah, Malah tenang. apik. Saya apik. Ayo, Mbah Jaya sehat selalu nggih Mbah Jaya. Amin. Nggih, amin. Heeh, nek wis dadi terus nangkap wayang. Bayang tadi ngono. Pas banget ngarep ning ngarepe gapura ngono wayangan. Wah. Ya ampun. Ya. Yuk lanjut, Nduk. Ini kan. Janjane kowe ning ngendi kalakatmu sajang nyuwiyani atiku sejen kowe kacan karo wanita liya Oh, Dan alhamdulillah Mas Alhamdulillah. Nanang ini meskipun mempunyai kekurangan tapi juga mempunyai kelebihan. Luar biasa sekali. Aku sangat bangga loh Lah Mas. lah, aku ora iso apa-apa kan aku ngene iki ya belajaran no kan. ora iso Iya, apa-apa. sama. Kita juga belajar. Ya, tenan no, aku iki nek ngene iki Belajar ndak kepada iso. senior-senior. Betul, Iya. betul. Om niki mau wonten pamundutan. Apa? Kidung Wahyu Kalasebo sampun ditransfer. Oh, ana pamundhut Kidung Wahyu Kalasebo. Sakit Ning aku gamelan lho ya. Oh ngoten Ah, nggih. aku gamelan iki ora nek musike. Gamelan. Oke. Wis nang kowe lungguh nang. Nggih, Nyo tak siap. sangoni 100 meneh iki. Nyo, iki kan kekno. Oh, nggih. Oh nggih. Gak kan aku arep anu ning guri gajeli nyimping Pak Kangko kan. Ora sah lah, malah ke pancalan jasmu. Nggih, sembah nuwun. Entuk pirang-pirang aja nggih ngondol duwite. Mboten Pak ajenge kula damel rabi ya. Wis rabi. Dikira rabi, dikira agak kuliah ngono kuwi. Wah, aku ya sing mesti mikuli uyah kuwi aku jane karo awakmu karo dirimu anu kan. Jane seneng aku wediku sitok aku ki. Apa? Tuku brambang neng Banyuwangi. Nyapa? Arep ngomong sayang kuatir nek ndak diimbangi. Labemu ya. Kayak tenan-tenan. Heeh. Wis kowe lungguh ning mburiku kene. Ning mburiku kene. Mbah. Ah, ngene. Wah, ning mburiku kene. Nah, Mas. Aja nglungguhi wayang kuwi. Nah. Sing kono ae. Miki digawa. Miki kekno nek gen. Ken kaya pawang udan ning kono jan. Pawang Ulo. udan. Pawang ulo. Heeh. We anu iki lagune Kidung Wahyu Kidung Wahyu Kalasebo. Kalasebo. Ah, Nduk, Niken Salendri. Sing transfer kowe sapa, Nduk, Ken? Wonten Pak Care. Pak Sare. Nggih. Wah, 50 aku ki ora ngerti lho juta. lek bengi iki ki enek sampean ki ora ngerti. Lho, saestu to. Heeh, ngerti ku Lah lek. wonten bannere. Heh? Wonten bannere niki kan Aku ora tau ndelok. Ngono lho. Dadi tak delok ki beda lho kok enek nikene aku malah melu seneng. Si sampean sing nimbali sapa? Pak Sare. Nggih. Pak Lurah napa Pak Care? Oh, ngoten. Niku ora apa-apa wis diaturke lagune ya. Oh, siap. Pirang yuta mau transfere? 50 juta. Keh men. Nule gogrok ora kuwi. Wah, ya. Nuleng glundung. Nuling gelundrung. Ya, coba kayak apa? Ya sak mampune kanca-kanca duwe laras. Kidung Wahyu Kalasebo. Wah, ya kayak apa? Yuk, dados. Ayo Pak Tek. Oh. Mas Gito Waloyo Solo 3 bakul pentol sugeng minangketaken. Sudah ikat kono Paman Bisu Kalasebo Jelaras. Ayo liyane buka Google Map.
Dalah ing netra rasa rasane ngati katyate rata kang suci awis raja pamantra kondangan gati pamadhan malilai sayang menang nawa dewa jabata kalisa dewa pemana Sita Siti Kara Esa Sanas Maralaya Sri Narendra Kalasena Ini sudah hingga kona Kata mana Wahyu Kalasena Wong utang wis disaur ya, Ken? Nggih, tapi niki wau nyaure mboten tepat. Lah kok iso ora tepat? Lah lali. Lah iki saiyur pancen dawa tenan kok. Saking suwine ndak Dawa apa-apa. tur nadane padha. Terus artikulasine nggih kudu tepat. Heeh. Nek nggih pun dangu kula mboten muni. Oh, nggih, ora apa-apa. Wong mangan wae nek kacere kok. Nggih, ngapunten. Nggih, disusul kabeh paranggana Dwija Laras ya, Ken? Nggih, kula tetep teng mriki napa? Oh, nggih, jenengan teng mriku mawon. Siap. Iki ana pamundhut saka Cah Solo 3 kuwi gelo karo lagune dibacutke karo Lewung. Nggih, ya. Paranggana semua untuk berdiri. Nggih. Digarap sareng-sareng. Nggih. Mas Jendra siap-siap untuk perang cakil. Mas Jendra munggah perang cakil aku nguyuh lah ya. Ya niku lho, Mas. Ya, coba kaya ngapa diaturke. Ya. Butwi, Chandra, Dina, Wiwi, Mbak Erno, Dumilah. Ya, nggih. Ya, pun raketaken gelone rumiyin mengke dibablasaken dhateng Lewung. Diwalik ya kena. Bakune manut para kanca-kanca Dwija Laras Indonesia. Yuk, dados. Yuk, gas. Lemak. Apa tak kuwi?
Matur nuwun. Matur suwun. Makasih ya, Nduk, Ken. Nggih. Ketemu tahun baru ning Bojonegoro. See you next. Bojo Lamis. Monggo. Sing lanang ya mayang ya, Gong. Heeh. Sing wedok ya iso nyinden. Domongi kok karo Gusti Allah lek nyuwun tenan dipinangkani, Tru. Tur pas banget. Apa? Aku lak dalang. Heeh. Duwe anak iso dalang lak pas. Wo, ngono. Heeh. Bojoku sinden. Heeh. Duwe anak wedok ya iso nyinden pas. Wo, sing ora pas ya go duwe anak maling, kuwi ra pas. Ya ora. Ora enak sing dadi maling. Heeh. Paling copet. Heeh. Ya, maka Bu. Suarane apik, wonge ayu, aku seneng. Lah iya. Bojo iki kudu ngono. Lah iya. Sudah menjadi pilihan sehidup semati ya, Tru. Wah iya. Mangga. Yo ngrayu bojone dhewe kok, Kang. Lah iya. Engko lek ngrayu bojone tanggane malah dadi perkara. Lah iya. Lah iya. Nggih, mangga Bu. Kapan meneh ning Nganjuk? Cok kalau mangsa klira-kliru info. Ya, diinfokan kepada pecinta lan para bakul-bakul mbok menawa nyusul. Ya. Ning endi? Tanggal 4 Januari. Ning endi? Ana ing Lurah Rejoso. Wah, ngono. Limone bablas menyang tak tilikane tanggalane engko ndak klira-kliru lek ku ngumumke. Ya, ana ing Gempol Desa Ngringin Kecamatan Lengkong Nganjuk limone. Ya, ya. Alhamdulillah. Nek gelem nyusul meneh tanggal 7 malam Minggu. Heeh. Ning endi? Slaung Ponorogo. Wah, ya. Nonton wayang mau minggat. Nah ya. Maka Bu. Si. Nano. Nyinggol sing ana live streaming Mas Ngadinu. Waalaikumsalam. Nggih. Sugeng Yai wajib Mas Kangko matur nuwun ingkang wonten ing Jakarta. Ugi ingkang wonten ing Kedung Malang Papar, Kediri. Nggih. Mas Joko dan kawan-kawan uga Mas Joko Pilang Kenceng ana ing Madiun. Monggo sugeng midhangetaken. Lah, iki pepunden kula kepala desa wonten ing Dawan Kidul. Nah, Pak Budi, salam kompak selalu, semoga sukses pagelaranipun nyuwun gending lewung nggih. Kangge anak kula Iwan Susanto sing dinas Babin Kamtibnas wonten ing Drenges. Salam kagem Pak Kades Drenges saking Pak Budi Kades Ndawan. Nggih. Derek titip Kang Putra Iwan mutur suwun. Nggih, Mas Iwan. Wah, tugas nang kene, Tru. Heeh, nggih. Pak Kamto sopir Barik ugi nyuwun gending lali janjine. Nggih. Pak Ji Mas Patran sembah nuwun. Ya, langsung Bu.
saking Pak Tejo Cianjur. Nggih, mugi-mugi Bapak dimudahkan rezekinya, diberikan kesehatan. Amin. Matur sembah nuwun. Ugi saka warta sing ana Karangasem ana kampungku, nggih. Sugeng midhangetaken wonten ing nggih. Lajeng tumrap ing sesra Nono Mbak jasa senang luar biasa Piye Indrenges. Heeh, monggo bengi iki mah barengan lho tuk anu hiburane. Ya, ama mah kleru kok. Oh, wadung ngliwati bakul, ya wis arep mlebu ngomah ke lho. Lah kok orkes. Lah ya. Mongko kadung mangan rawon. Lah iya, metune terus balik aku. Lah ya. Karo orkes bareng. Heeh, tak pikirin ning kono ya wayangane. Wah iya, heeh. Aku mbaten lho, jare ning tengah lapangan oke ning tengah dalan. Lah iya, ning nyatane ora nyuda penonton sing ana lapangan tetep kebak ya, Gong. Heeh. Luar biasa. Pikirku waduh iki kok penontonnya karek sithik, bae malah akeh kene. Lah iya, ya. Ya. Maka Bu, pun aturaken aja lamis nganggo jumeneng. Yo, maka Cok. Duwe jola rasa duwe sabuka saka Bonang. Yo, kaya ngapa? Yuk, katur. Mbah Joko Boyo. Ya. Menika Pak Jogoboyo. Sampun kula aturaken namundhetipun werni kalih gubuk asmara kelawan aja lamis. Iya ya, Truk. Heeh, mugi ndadosaken jampining sayah lan raket supaket anggenipun silaturahmi. Heeh. Ya. Ya. Ki nduk niken ijik ya, Truk. Ijik. Ki wis entuk kode saka Nanang Situnanetra. Wis WA wae Pak Ajeng Bawa. Wah ya. Mas Yuda Karwandi iki wis ngeblas ning Jakarta ya, Truk. Iya, heeh. Ya. Yo ganti-ganteni pelawake genti. Ya, heeh. Ya, Mas Nanang Tunanetra. Oh ya, ya. Yo nang.
Sap menengo adik aja pijar nangis. Ngarang. Oh mak mas. Sap menengo Mas Giono Siwalan moderator BWKD. Salam kagem sedayanipun dulur pamirsa ingkang sampun rawuh wonten ing channel Dwi Jolaras Indonesia sugeng ngamirsani kanthi sekeca salam budaya nggih. Aja maju-maju kejelungup mengko malah naji dhisik ndasmu. Heeh. Nah wis kono lah aja maju-maju malah. Wis urip nang Sampun. Ha iya. Sing mirsani jek akeh lho nang. Wah nggih luar biasa masyarakat Drenges Kertosono niki wah tumplek. Kowe muni luar biasa ki wong Matamuruh. Lah niku aku lapangane ngantos mboten muat. Wah teng mriku tasik kewebak lan niku kanan kiri. Mok lek-lekne mripat niku panggah raruh iki. Ngono mendelik-mendelik arep kaya cepot-cepotan. Lah kowe mengkaro sapa nang? Nggih niku aku anu kiambakan Pak. Weh dhewe mlaku. Numpak pedah motor. Cangkeme. Wah ro dalan numpak pedah motor iku. Kalih adi kula. Kok karo adikmu. Nggih. Ya syukur. Ajenge kula gonceng mboten angsal kok niku wau. Sing nang arep kowe. Karep kula nggih ngoten karep kula niku. Adikmu moh. Mboten purun nek. Lah sebabe? Lah wedi lek kula tubrukke nomoripun. Ha ya nek sing nyetir kowe jurusane akhirat. Lah sing mesti nggih niku. Alam barzah. Ah ngeten. Salam kagem para warga masyarakat ana ing Drenges Kertosono nang. Nggih, warga. Kowe lak cah nganjuk yo an. Nggih, kula nganjuk nanging nganjuk bagian etan kidul ki ambak kula niku nyengkleng ki ambak nggih. Adoh kok kene. Ya nggih tasih tebih no nggih. Pirang jam? Ya nek setengah jaman nggih kurang luwih sak wonten wong ngeronggot Kertosono. Wo, lha rene musirmu piye? Kula ndelok wayang niku. Ndelok ki matamu raro kok ndelok lho. Delok wayang pengen semerep sabetane sampean ajenge kula praktekne mengke ngoten. Lha nyabetke apa kowe arepe? Nyabetke wayang niku. Oh, malah ngeneki tanggamu kan. Kowe wis picek kemlinti. Lah kemlinti dhisike. Ya nggih. Warga masyarakat Drenges meskipun niki pun telat acarane napa memperingati hari kemerdekaan. Heeh. Ingkang ke-77 Mas. Ah 77. Mboten napa-napa trah ya situasine pandemi kok telat wis mboten mati. Heeh, arep sasi Agustus kae ora entuk nggon, mergo Agustus kae wis penuh. Pun kebak Kebak tanggalane wis ora kena diseseli ya golek sing longgare awake dhewe ya tenang. Nggih, leres, leres. Ah, lah iya, ora apa-apa ngene malah. Dadi sing nanggap manut dalange. Heeh, lah iya. Pun to pripun wong Agustusan wingenane nika nggih bladekan ngantos mboten leren nika. Heeh. Nanti bloboke sak kenong-kenong ya. Nggih kanca-kanca nggih ngantos pucet mawon ini. Lah iya, Kula enceng ini mah masalah. Ya nembang apa bawa apa? Pun manut wonten pamundutan apa nih? Wah, panutan akeh. Ana sing nyuwun lewung, ana sing nyuwun sesideman, ana sing nyuwun lagon apa iki mau lali janjine. Sing arep mau bawane apa? Nggih niki mumpung tasik teng Pelak mengke napa dibablaske lali janjine kalih Waranggono. Oh iya, heeh. Iki anakku wedok siniken Salendri Dik. Oh nggih, lah niki mengke dimanfaatne niki nggih ayu napa suwantene nggih sae. Ayu. Nggih nek Mbak Niken Salindri pancen nggih luar biasa kok. Heeh.
Lah, Nemen roe. Nggih, guyon parikena. Parikena ya. Nggih. Nganggo blangkon barang. Alah ngeten iki anu blangkon elek kok, Pak, Pak. Heeh. Wong kula pokoke anggere sak kecekele mawon. Sing elek dudu blangkone. Kula sing mesti Dase. nek niku ala nemen elek niku. Kados bulu ngoten. Yo, bawa apa? Nggih niki kula bawanane mumpung teng pelok kula bawanane Sida Asih mawon. Oh, aduh. Sing menak-menak mawon. Oh ya, kok ditibakne lali? Lali janjine. Ya. Ya, coba jajah kaya ngapa? Cangkemmu muni ya, ta. Nek ora tak cangkem-camene picek-picekne ya ora marem. Malah mboten marem kok. Lah iya. Wong ndek mben ki suwi ra petuk aku, Pak, kula kangen mang picek-piceke. Lah iya. Sing mesti nggih niku. Lah iya. Ya. Cek rong entuk pacar. Ah anu dereng tasik golek-golek nih. Oh, angele mboten umum. Nah iya, golek angel. Ora ya ora kok kon golek. Lah nggih. Pamintaku. Di mana ada kekurangan pasti ada kelebihan ya, Nang. Ah nggih, wong ngeten iki nggih. Belajar kok, Pak. Syukur muni ngeten iki kok. Pak pek aku ngrabi mbokmu kapan? Lah kula umpama dadi anake jenengane napa? Berkah kangge kula, musibah kanggone sampean niku, Pak. Nimas Sida Asih Hatot runtut tansah runtungan. Men dikancani genduk niken ya, Nang. Wong nggih. Kumpul kegojekan gendon rukon kerasanan weh lelipur ketembangan kanggo srana ngadono sarap awan jalan. Ora kerasa ya, Truk. Ya. Kok ya wis jam 2 punjul seprapat. Lah iya. Gong. Nyambut gawe iki nek semuanya mendukung, kuwi sewengi iki ora krasa suwi. Masa? Ya. Mung diluk. Heeh. Ora nganggo obat kok. Sik to. Wak tak apuk sisan ora. Tegese dari segi panggung, sound system, penabuh, gamelan, wayang kuwi nek sarwa sembada, sarwa apik dasare didukung marang gono. Sing wis samapta karo didukung meneh kelawan para penonton walaupun sudah jam 2 lebih nyatane isih pareng wungon sing kaya ngene iki sewengi ora krasa suwi. Masa wis jam 2 punjul? Iya. Layak utengku wis luwena. Lah. Wong kok badokan itu gong iki lah. Terima kasih, Tru. Karo sapa? Ya karo warga masyarakat. Wah iya, heeh. Ana ing Brenges, Kertosono. Ya wis pecah telur. Sing sak jeke kene iki ora tau enek wayangan sing kaya ngene iki. Ya ujube para warga masyarakat. Ya. Iki dipecahkan rekore ya dening warga masyarakat ning taun 2022 ingkang ngasta kepala desa panjenengane Bapak Ahmad Saiput Subekan ya
bahwasanya malam ini dibuktikan minangka dadya sarana bener-bener anggone ngopeni lan nguring-nguring ngurip-ngurip kawan budaya Jawa. Heeh. Pancen kaya ngono to. Ya, jalaran apa? Budayane dhewe iki tinggalane para nenek moyang. Iya to? Awake dhewe mung karek nemu, karek melestarikan. Iya to? Ya. Aja nganti kegerus kelawan budaya-budaya saka kulon utawa saka barat sing cok kala mangsa ora jumbuh lawan kapribadene para warga ingkang mapan ana ing Nuswantara. Ya, pancen bener Mas Gareng. Lah ya oleh lah. Oleh budaya manca mlebu ning Indonesia. Ning ya disesuaikan dengan kepribadian warga ana ing Nuswantara kene. Ya, bener Mas Gareng. Lah ya. Mula sembah nuwun lawan panjenengane Bapak Ahmad Saiput Subekan kabeh lawan para perangkating desa, BPD, LPMD dan semuanya warga masyarakat sing nyatane bengi iki tumplak-blak ana ing lapangan sing jembare kaya ngene. Ya, mongko wis ngancik para esuk. Ya. Isih do keparang pungon, isih do keparang lek-lekan nirakati marang desane, men desane bisa manggih ayom tentrem jenjem permanem diparingi katreman lahir kelawan batin murah sandang kelawan mangan. Amin ya rabbal alamin. Ya. Jare mbiyen kuwi sing laku sing paling ampuh kuwi siji poso utawa prihatin lawan melek. Iya terus. Ya, ya. Uga matur nuwun karo sing kagungan dalem mburi kelir iki, Truk. Ya, Mbah Jaya. Ya, sing wis menehi panggonan kangge kanca-kanca salin. Ya, wah, jan omahe daleme urung dadi. Urung. Oh, aku mlebu bledengi kaya mlebu ning kraton Majapahit tok ki meng. Oh, masa iya? Waduh, mburi kelir nek kratone. Ya, mak bledeng ngono. Elok ya, elok. Jos bangunane saka bata ditumpuk-tumpuk ora dilepo. Ning ya kuwi enek cacate. Ngopo? Jedinge ra enek ciduke. Wo. Lah terus digawa metu e Pak mau. Ya, ya. Mula sembah nuwun karo Mbah Joko utawa Mbah Jaya ingkang kepareng nyilinggon kanggo salin kanca-kanca ya Mas Gareng. Insyaallah nek ora kleru iki bakal didekne apa kuwi jenenge restoran utawa apalah kafe apa-apa. Ya, Aku mak teratap Truk mlebu ki meng. Sebelah kanane dikae kamar cilik-cilik ngono. Tak kira didekne komplek e. Lho. Ora kok ngawur ora. Kamar cilik-cilik ora. Besok tinggi restoran utawa kafe utawa papan nggo ngopi. Ngono. Ya. Aja kleru tampa. Ora lah. Nah, wis muga-muga sempulur sedaya utamanipun sedaya warga masyarakat wonten ing Drenges Kertosana dipun paringi bagas waras, sehat walafiat, dipun paringi rejeki ingkang kathah melimpah turut kebak marang barokah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Nah, ya. Ya, yo iki nanjake waranggana terus. Wah, ya. Ki ana pamundhut sing nganti meh kesingsal. Wah, pamundhut saka sapa? Aku lek nganggo dhuwit ngene iki lek ora dipinangkani dosa. Wah, ngono. Ya. Endi mau kertase? Ya. Iki gubuk asmara saka Mbah Jagabaya. Wis diaturke sing angka loro pamulute aja lamis. Wah, ngono. Lho, ambak sak tembang aja lamis. Kuwi mawa pitutur sing apik lho, Truk. Wong iki aja kulino lamis. Wong sing digugu tembunge. Ya, ya. Sing digugu tembunge. Wah, ngono. Contoh ya lurahe dhewe iso digugu lan ditiru. Ya sebabe apa? Nalika mbiyen pilihan kepala desa nek dadi masyarakat ora njaluk apa-apa, masyarakat pamrih mung diwenehi hiburan, ya kuwi wayang kulit. Ya, dibuktikan bengi iki wayangan tenan, wayangan temenanan. Wah, ya, tegese ora lamis. Wah, ya, ya. Ora mau ngobrol janji ning malam hari ini sebagai bukti bahwasanya masyarakat Drenges cinta dengan budaya, cinta dengan wayang kulit. Ya, ya. Dibawani sik ya, Mas. Dibawani. Nah, coba. Men dibawani karo ibune Tole. Ya,
Sapa sing mepet karo dalange? Wo, ngono. Ya. Butuwi Kurniawati. Heeh, ora ngerti to? Apa? Sinden sing mepet karo dalange ngopo? Ya kuwi wong wedok sing wis tak tengi ping 3. Wo. Ngono ya, Kang. Lah ya, heeh. Ya. Ndelalah karo Gusti Allah ya aku njaluk neng Gusti Allah supaya diwenehi anak ki. Setiap aku pengen anak lanang kelakon lanang, setiap aku pengen anak wedok kelakon wedok. Aku pengen kari dhewe ki lair lanang persis karo aku, gantenge los karo aku meh padha. Nakale bayuh. Lah ya heeh. Nakale wingi heeh, aku tangi turu dipisuwe. Wo ngono. Coke tangi ngono kuwi. Alhamdulillah. Ya. Ya. Ki sing barepe Buduwi ya kepareng melu nabuh. Wah ya Mas Jendra Yudhistira Putra. Heeh. Ya. Ya engko men anu lah, men perang cakil. Wah, ngetokne lek anake dalang ngono kudu iso merangke wayang. Ora kok anak dalang malah mancing. Wah, ngono. Ya. Ya. Mancing yo kesibukan kok, Gong. Heeh, ya Butuwi. Nah, coba pun bawani rumiyin. Nah, dah iki. Ya, monggo.